Sampai ke tenggorokan. Dikintil-kintil. Utamanya siwakan yang setelah bangun dari tidur. Orang yang membiasakan siwakan setelah bangun tidur, yang model siwakannya seakan-akan akan muntah begitu sikat gigi disampaikan ke dekat tenggorokan, terus seakan-akan muntah, itu manfaatnya luar biasa. Itu merupakan salah satu terapi untuk menyehatkan perut. Orang yang membiasakan siwakan seperti itu akan terhindar dari penyakit perut, termasuk disentri, kolera, tipes, liver, dan penyakit perut yang lain, termasuk lambung. Wa utawi siwaka iku min sunanil wudu'i, setengah saking pira-pira kesunatane wudu. Sunah-sunah wudu itu banyak, diantaranya siwakan sebelum wudu. Wayu telaku lan den ucapake asiwaku apa tembung asiwak, kalimat asiwak aendon kelawan maneh, kalimat asiwak, lafat asiwak, kata-kata asiwak itu bisa diucapkan juga alama ing atase barang, alama ing atase barang yustaku kang digawe siwakan, yustaku kang digawe siwakan apa bihi kelawan ma, bayane ma min arokin nyatane kayu arok. Kayu arok itu sejenis pepohonan, pohon yang panjang dan halus dan banyak sekali dahannya yang oleh orang-orang Timur Tengah paling populer digunakan untuk alat siwakan. Sebab kayu arok itu getahnya, getah kayu arok ketika tercampur dengan ludah itu bisa membunuh bakteri yang ada di wilayah mulut, sehingga orang yang sering bersiwakan dengan kayu arok akan terhindar dari penyakit gigi, terhindar dari sariawan dan penyakit mulut yang lain. Kalau biasanya orang-orang haji, orang-orang umroh, di antara oleh-oleh dari sana itu kayu arok dibagikan orang-orang yang berkunjung. Sebab di samping berguna sekali terkait dengan kesehatan mulut, untuk melipat gandakan pahala sebuah ibadah. Jadi kalimat asiwak itu bisa diucapkan juga untuk barang yang digunakan untuk siwakan. Bisa sikat gigi, bisa kayu arok, bisa kain yang kasar, bahkan bisa jari yang kasar yang ketika itu digunakan untuk siwakan. Alat siwak tertinggal di rumah, kelambine halus, sementara di sampingnya ada teman yang akrab dan kebetulan jarinya kasar, dipinjem, lah di sini kangge siwakan. Sing siwakan untuk ganjarane siwakan, kancane sing disilih drijine untuk melu untuk ganjarane sebab menolong. Man a'ana ala ibadatin ibadat. Kaman a'ana ala maksiatin maksiat. Orang yang menolong sebuah kebajikan, sebuah ibadah, itu ibadah juga. Sebagaimana orang yang menolong maksiat, maksiat juga. Bayane ma min arokin nyatane kayu arok wa nahwihi lan sepadane arok. Sepadane arok ya sikat gigi, kain yang kasar. Setiap benda kasar yang suci. Tolong, sekarang banyak dijual kayu arok. Teng pasta gigi napa niku? Cuma masih berupa bahan baku sing damel ya, Mbak. Nanti ujungnya ditumbuk sehingga seperti tulas cat itu untuk mengecat itu berguna sekali. Wasiwaku tawi siwakan, ini perbuatan. Iku mustahabun den sunatake apa asiwak fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Siwakan itu disunnahkan dalam setiap keadaan. Kecuali setelah matahari tergelincir ke arah barat bagi orang yang sedang berpuasa itu makruh tanjek. Tiang ingkang nembe siang sami ugi siang fardu atau siang sunnah. Puasa fardu itu bisa puasa Ramadan, bisa puasa qadha Ramadan, bisa puasa nazar. Wonten tiyang nazar sampun reh ulangan untuk rengken siji aku poso. Nek enten undang poso, cukup poso sedinten sedaya. Nek dikoyi di 3 dina nggih kedah tiga. Siwakan membersihkan mulut, membersihkan gigi itu disunnahkan dalam setiap keadaan. Akan sholat, akan tawaf, akan berkhutbah, akan mandi, mandi sunnah atau mandi wajib, akan tayamum, akan wudhu, menjelang hendak makan, terus hendak tidur. Itu sangat penting sekali. Terlebih seperti kamu-kamu sekalian ini tidurnya bersama teman, gosok gigi terlebih dahulu, siwakan, sehingga tidak mengganggu teman tidur yang ada di sampingnya. Terlebih ketika usai makan jengkol atau pete atau apapun yang punya aroma tidak enak. Badun dahar sambal bawang, aromanya sampai jauh ya, dan menyengat. Supados mboten ganggu rencang, siwakan. Akan makan, akan tidur, nuwun sewu, akan bersenggama bagi yang sudah berkeluarga. Ketika masuk rumah, sekalipun rumah orang lain sedang bertamu, disunahkan siwakan. Lha apa jago? Bar jajan jengkol sahur mertamu udah siwakan dhisik. Sing nduk tamoni ndilak ndilak, ape negur ewa, dak negur mlepek. Ketika masuk masjid, sekalipun sedang kosong, akan baca Al-Quran, akan dzikir. Ketika lapar, ketika haus, ketika sekarat, ketika kumpul dengan teman-teman, nek ketika sekarat niku sing nyewah ki sing waras. Sampai nunggu Pak D, Pak Lek, kakek, nenek sedang ihtindor, sedang proses merga nyawa sakaratul maut niki kangge supados ringan, sebab Medale nyawa niku dahsyat. Nabi Ibrahim ketika sudah ratusan tahun kapundhut ditanya oleh Allah, "Ya Ibrahim, kaifa wajadtal mauta?" Wahai Ibrahim, bagaimana kamu menemukan proses meregang nyawa? Bagaimana kamu menemukan mati itu bagaimana? Panjenengan pun jawab, "Kula ngrasake pejah niku kados dene wedhus uripa disiset." Jadi mulai sirah di deres, kulitnya terus disiset uripa. Betapa dasarnya khurujur, proses keluarnya nyawa itu yang dialami oleh Nabi Ibrahim yang notabene Khalilullah, kekasih Allah. Lah, hikmah siwakan kangge tiyang ingkang badhe pejah menika takhfifan lisyadidi khurujir roh, untuk memperingan beratnya keluarnya nyawa. Mbah, silakan, Mbah, niat silakan, Mbah. Sampai nyiwak. Kanan, kiri, kanan. Alon-alon mawon. Alon-alon mawon. Dibisiki Mbah, "Mbah, silakan, Mbah. Derek kula, Mbah, nawaitu siwaka lillahi sunnatan lillahi ta'ala." Itu artinya nyambung siwak. Niku memperingan syadidi khurujir roh, dasarnya beratnya keluarnya nyawa. Ketika keluarnya nyawa itu ringan, dibarokati siwakan, diharapkan bisa berakhir dengan kalimat la ilaha illallah sekalipun dalam hati. Syukur iso bilisan. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Man kana akhiru kalami fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapapun orangnya, orang Islam ini yang akhir kalamnya di dunia begitu mengucapkan terus kapundhut, dakhalal jannah, yang kasebat mlebet swarga. Kanjeng Nabi nek dawuh nganggo fi'il madhi dakhala. Nika faedah tahqiqil wuqu. Cara makni tahqiqil wuqu. Betul-betul nyata. Masuk surga. Lah, di antara kiat untuk menuju ke sana di antaranya adalah ketika sakaratul maut, ketika ihtidor dipun siwaki. Aja kok mbae nemen malah sekak. Ana ta wong sugih anake sing barep dadi dokter. Sing loro dadi insinyur teknik. Jadi pengusaha sukses. Anake limo. Ketika wong tuane ikhtiyar. Wong sekolah ndek umum to. Nyewa santri saling monggo, santri dikon mara kon do maca Yasin, sing ndek padha sekak. Niki gathuk ta ora gathuk? Di sekolah ngasih dokter, ngasih dadi pengusaha sukses dadi. Lho, bapake butuh dituntun la ilaha illallah, butuh ditalke. Malah wong liya sing kok ngopeni dhek do sekak. Sesekali kok ini, iya enggak? Wis mati gak malah wis mati. Nauzubillah min. Jenengane waladu zina. Anak yang sekedar untuk hiasan di dunia. Dados siwakan menika dipun sunatake dalam setiap keadaan. Wala yukrohu lan ora den makruhake apa asiwa. Tanzihan kelawan makruh tanzih. Makruh niku wonten kalih, wonten makruh tanzih, wonten makruh tahrim. Makruh tanzih kuwi makruh ingkang bersih dari kekaraman. Sekedar makruh ngoten mawon. Nek makruh tahrim makruh yang mendekati haram. Kaya salat sing ra duwe sebab bakdo ngasar. Ora duwe sebab bakdo subuh. Berarti itu tidak ada kegiatan sholat. Kalau nek sholat bakdo subuh sholat sunat itu makruh tahrim. Kecuali sholat di sebab, contohnya sebab sing mutaqaddim. Bakdo sholat subuh eling, duh, iki jebule bar belajar terus keturu. Durung jamaah ngisa, durung sholat ngisa. Lah, di saat ingat bahwa tadi meninggalkan isya, langsung sholat isya. Niku kene kemawon, sebab itu sholat sing dzu sababin mutaqaddimin. Utawa bakdo sholat subuh wonten peristiwa gerhana bulan. Bakdo ngasar ora ono kegiatan sholat. Sholat ba'diyah ngasar malah metu akhir. Enek bar ngasar, bar sholat ngasar ana kematian. Bakdo sholat ngasar wonten gerhana matahari. Disunahkan sholat. Gerhana matahari itu termasuk sholat sing sebab, sebab sing muqarin, sebab sing bersamaan. Bersamaan dengan adanya peristiwa gerhana, orang Islam disunahkan untuk sholat. Sholat gerhana. Illa ba'da zawali, kejaba ing dalem sakwuse lingsir srengenge. Illa ba'da zawali, kejaba ing dalem sakwuse lingsire srengenge, lishaimi, keduwe wong kang poso. Fardun, iku fardu. Ana apa saum? Lho, ditulis ki fardun kana saumu au naflan. Fardun iku fardu, ana apa asaum au naflan utawa sunah. Kangge tiyang ingkang nembe siang sami ugi poso fardu, termasuk Ramadan, nanda bayar kafarah. Utawi siang sunah. Lho, pas dina Kamis, dina Senin, pas dina Asyura, dina Tasu'a, dina Tarwiyah, dina Arafah, kangge sing mboten kaji kan poso. Lah, di saat matahari sudah tergelincir ke arah barat, tiyang ingkang nembe siang dipun makruhake nindakake siwakan. Soalnya napa ngeten? Wonten hadis la khulufu famis shaimi atyabu indallah min rihil miski. Sungguh bau tidak sedapnya, bau tidak enaknya mulut orang yang berpuasa itu bagi Allah lebih harum daripada minyak kasturi. Indallah. Lah, siwakan tujuan adalah tandziful fam, membersihkan mulut. Izalatu rihil karih, untuk menghilangkan bau yang tidak enak. Nek wong poso kuwi siwakan, bau tidak sedapnya menjadi hilang. Padahal menurut Allah lebih harum daripada kasturi. Lah, yang bisa mencium bau mulut menjadi harum itu hanya hidung-hidungnya orang yang dicintai Allah. Wali-wali Allah itu iso gondo, nek gondo badeke nggih, gondo mboten enake lesane tiyang ingkang siang menika bagi para wali harum. Nek bagi awake dhewe, sampean tengok-tengok disebul wong poso lima, bareng-bareng bu sampean semakin. Nek wali-wali Allah semakin sehat itu harum. Kuwi sing bermasalah kuwi ababe ta irunge. Mari kita berusaha ke sana. Bagaimana kita bisa mencium bau mulut orang puasa itu enak. Rutbatul wilayah, pangkat wali bisa diikhtiari. Bisa diikhtiari, bisa diusahani. Nek rutbatul anbiya, rutbatul nubuwah, boten saged, niku fadlun minallah. Nek rutbatul wilayah iso, ada syarat-syarat untuk ke sana. Mulane ana wong sing wis dadi wali gagal, lorot meneh. Ana sing semakin meningkat, sehingga menjadi wali gaus atau wali kutub. وتزول lan dadi ilang apa الكراهة hukum makruhe siwakan bagi wong kang poso. وتزول lan dadi ilang apa الكراهة hukum makruhe siwakan bagi wong kang poso بغروب الشمس sebab surupe srengenge, terbename srengenge. Begitu matahari terbenam, hukum makruhnya bersiwakan menjadi hilang, jadi sunnah malih. واختار lan memilih النووي sapa Imam Nawawi. Panjenenganipun Imam Nawawi memilih عدم الكراهة ing ora anane hukum makruh مطلقا kelawan secara mutlak. Kangge nipun mungguh Imam Nawawi tidak ada hukum makruh sama sekali melakukan siwakan bagi orang yang sedang berpuasa. Nah, ketika terjadi ta'arud antawisipun Imam Rafi'i kalayan Imam Nawawi. Menurut Imam Rafi'i makruh. Menurut Imam Nawawi boten makruh. Lah, dalam masalah siwakan ketika terjadi ta'arud kontra antawisipun Imam Nawawi lan Imam Rafi'i dalam masalah siwakan iki sing dimenangno Imam Rafi'i. Ateges makruh. Pendapatipun Imam Nawawi tidak ada makruh secara mutlak, baik qabla yawal maupun ba'da yawal. Pendapat niki dibanding kali pendapat Imam Rafi'i luweh unggul, luweh menang pendapatipun Imam Rafi'i. Dalam masalah-masalah yang lain sing dimenang Imam Nawawi. Ngoten. Karena jenengan siwakan yo nderek apa taklid datang pendapatipun Imam Nawawi. Lu kan kok siwakan kan? Poso-poso, ya aku nderek Imam Nawawi. Ngoten. وهو utawi siwakan. أي السواك tegese siwakan. في ثلاثة مواضع ing dalem telu pira-pira panggonan. Melakukan siwakan pada tiga tempat dalam tiga keadaan iki iku أشد luweh banget apane استحبابا uliye den sunatake, apane استحبابا uliye den sunatake من غيرها tinimbang saking liyane ثلاثة مواضع. Melakukan siwakan, membersihkan mulut, gigi, gusi dan sekitarnya dalam tiga keadaan ini hukumnya sunnah muakkadah. أشد استحبابا ini maksudnya sunnah muakkadah, sebuah kesunatan yang sangat penting. Lah, telung panggonan ku pundi sedaya? أحدها utawi nomor sijine ثلاثة. Iku inda taghayyuril fami, ing dalem nalikane owahe cangkem. Yang pertama ketika bau mulut berubah. Min azmin, mergo saking suwene meneng. Ora ana kegiatan baca membaca, ora ana kegiatan ngemil. Utawi ya ana kegiatan ngemil yang ngemil makanan yang punya aroma tidak enak. Lila den dawuhake apa dawuh huwa suku tuntawilun. Waqila tarkul akli. Jadi pengertian azm dah. Makna azm, pengertian azmun niku di kalangan ulama terjadi silang pendapat. Ada dua versi terkait dengan pengertian azm. Ada yang mengatakan azm adalah tenang yang cukup lama. Ada yang mengatakan azm adalah meninggalkan makan. Inti maknanya sama, yaitu apa? Robanya bau mulut. Sangger gondo cangkem itu sudah enak. Baik akibat tenang yang lama atau akibat tidak makan, atau bahkan makan apa yang punya aroma menyengat. Di saat-saat robahnya bau mulut disunnahkan muakkadah melakukan siwakan, terlebih ketika akan berkumpul dengan teman banyak. Badhe jamaah, badhe jumatan, badhe jamiahan, badhe sekolah. Niki tolong bau mulut harus betul-betul dijaga. Kok dak enak, cepet-cepet siwakan, menggosok gigi. Wa utawi azmun iku sukutun meneng tawilun kang suwe. Makna ajem, pengertian ajem adalah tenang yang lama. Nah, efek atau dampak daripada tenang yang lama itu mengakibatkan taghayyurul fam, mengakibatkan robahnya bau mulut. Kalau ngomong karo kancane rada cedak kebul kancane terus ngene. Ketok nyekel metu, tetapi ngene wedi nek terus singgung, sampean dijotos. Nah, ora karo mau kok mbok butet iki aku bar mangan batang ta iki. Sampean jago kok kancane sampean sing ndak jago kok sing ngene. Sampean harus tahu diri, Pak. Iki mesti abakku ndak enak. Ning mburi menggosok gigi. Ngoten. Lah nek dijagongi kancane pas ora enak ya aja mbet-mbetiru. Etikane wong jago ya dibetah-betah. Nggih Kang, senajan karo betah aja kok malah ngene. Rada adoh rek Kang, bapak Kang, ora dijotos sampean. Malah vulgar. Ngono aku Kang lagi nek bapak gak enak. Senajan ora enak dibetahno. Karo nolah-nolah sithik, ora ndak apa-apa, betah. Coba langsung abah pun gak pernah boleh pertanyaan apa. Ampun. Menyinggung perasaan boten sae. Wakila lan den dawuhake apa dawuh tarkul akli, huwa tarkul akli. Medherake mentajak. Wakila lan den dawuhake apa dawuh tarkul akli, huwa tarkul akli. Utawi pengertian azmun iku tarkul akli ninggalake mangan. Mulai jam itu ngasih tutup jam 09.00 gak ngemil apa-apa. Akhirnya bau mulut berubah. Nah, di saat berubahnya bau mulut ini hukum siwakan menjadi sunnah muakkadah, menjadi penting sekali. Wa innama qala sukutun terus diterusno dhisik ta wa ghairuhu lan liyane wa ghairihi lan liyane azmin, wa ghairi lan liyane azmin. Terus وإنما قال lan anging pestine dawuh sapa musannif وغيره ing dawuh وغيره. Jadi siwakan sunnah muakkadah itu di saat berubahnya bau mulut. Baik berubahnya tadi akibat tenang yang lama atau akibat tidak makan apa-apa atau bahkan selain itu. Mbah Musonab dawuh وغيره iku tujuane ليشمل. Lame lam kae. Fungsine nasabake fi'il mudhari. ليشمل drapun yen to mencakup apa weru, mencakup تغير الفم ing owahe cangkem, تغير الفم ing owahe bau cangkem. Lek تغير بغير عزم lan tanpa azm, bisa diartikan tenang yang lama atau tidak makan apa-apa. Saya cuma azm ya. Karena ada dua versi. Ana سكوت طويل, ana ترك الأكل. Contone كأكل ذي ريح kaya mangan makanan kang anduweni gandha كريه kang nyengitake, seperti makan makanan yang punya aroma tidak enak. Contohnya pun كأكل من ثوم nyatane bawang, من ثوم nyatane bawang وبصل lan brambang. Luwe nek bawang kating sing gede-gede niku, wah, aromanya menyengat. Jenengan bakso dahar sambel bawang gitu kangge penyakit untu, ambune kan mboten enak. Ngoten niku sakderenge jenengan kempal rendang bersiwakan agar bau yang tidak enak ini hilang, karena nanti akan mengganggu teman bergaul. Sampai dhewe ya tersinggung nek kancane bubar bumbu ngomong kancane mbok tiro, kanca sing ketemu bumbu tiro kabeh. Apa bicara gini kan mambu bawang, apa bawang asam bawang iya, supados mboten terjadi gesekan antara teman akibat bau mulut yang tidak enak. Wong jagung ki hati-hati lho. Wong idu barang ya hati-hati. Oleh wong ngriyak. Sampeyan badhe ngriyak itu ndelok lingkungan. Sepi, gak ana wong hek. Sampeyan ngriyak pas wong sing ora cocok sampeyan liwat, tersinggung. Lah, aku liwat tek ngriyak, mau gak ono aku tek ora ngriyak. Berarti ngriyake aku iki. Padahal mboten, asline ngriyak. Akibat betul membaca siwak terjadilah pertengkaran. Mulane ini kulo apa tetap باعتبار الحال والزمان dengan pertimbangan situasi dan kondisi. Hati-hati. Pokoknya orang berinteraksi ini hati-hati, selamat. Gitu. والله تعالى أعلم. Assalamualaikum warahmatullahi.